Ya kuwe lah, artinya hubungan hubungan kelas kayak gini kan insya Allah kan ana manfaatnya kan. Ini, Bang, cara ngono corona ana dampaknya apa sih? Ya tetep ana. Ini jenenge ya apa jenenge, wong-wong Jawa ngarani kan pagebluk. Tetep ana dampaknya sing kaya aku dewek mau nek bisnis ya madang ana ya lumayan sih ya, tetep bae menurun, ana perbedaan lah wong anu jenenge itu kan ana dampaknya. Upaya apa kami dewek tuh emang. Pada banget apa memang bisnis dengan adanya corona tetap menurun, tapi ya tetap sabarlah, sabar dengan musibah ini dan bersyukur pada Allah Subhanahu wa Taala. Tetap usaha jalan aja akan mandek gara-gara corona, sepi mah sekalian ya. Oh, kepriwe anak kepriwe, bojone kepriwe ya, mbok. Iya, nanya balik kuwi iya kok. Mangan. Jadi siki kena wong sing biasanya pada metu ora pada metu. Otomatis upama kok bisnis-bisnis apa sing nang kono kudu tuku wong. Wong ora pada tuku, pada nang omah bae, kan dadine lambat. Lambat lah, ora kalau Duit kerja ora mangkat, prei. Jadi Memang ya dampaknya ya madan lumayan loh. Orang mung gue tuh kan ana wong siki wong tani ndila lagi tani ya anak ya dicoba maning dah. Kabeh kayaknya kun pada sabar ya. Sabar ya begitu. Perang ana walang sangit ya. Sing penting kita wis usaha lahir batin. Lahirnya tak semprot batinnya pas akal Ya jadi. wis kudu Muga-muga ya tawakal lah, Iya. pasrah maring Allah ya. Cara kerjanya jadi kon tawakal Gusti Allah. Iya. Yang penting usaha tandur-tandur, bisnis bisnis bisnis, berdoa itu perlu berdoa aja pun bisnis tok tanpa berdoa ya ora Sebenarnya dadi. Duit. Bang, Iya. duit, duit, duit Duit apa? sih apa gue duit singkatannya? Pak, duit apa singkatannya? Aku ora ngerti gue. Gue Pak Salim sing Duit ki singkatannya apa? Dene doa, Doa, une usaha, usaha, ine ikhtiar, tene tawakal. tawakal. Oh, ya paling gue juga gue bang Urip. Baru usaha tok tanpa doa, Ora dadi. Ya sombong. Iya. Lah, sing apa rezeki Gusti Allah. Ya no. Ora nyebut ya Allah Gusti muga-muga diparing rezeki. Ora Ora dadi. dadi. Kok doa tok wae Allah Gusti muga-muga diparing rezeki. Ora usah ga. Lu mah bae maca subhanallah subhanallah. Siapa sing menjadi duit sekanji. Lah, Mau kali gue lah. Karepe duitnya akeh. Ora duit tak. Ya Ora gelem usaha. Ya lu makom makom kita, di makom dia sing wis ana ta nyong ora duwe lho, tapi makom kita tetep kudu usaha ikhtiar Ikhtiar. mau lah tawakal pasrah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Apa sama ini? Anu, Pak. Iya, jadi Sabi, mah dan Pak. dong ya, Pak. Sabi kan. Kok kulit mah dan dong apa borok apa ge? Gelasnya borok ya. Kayak Apa-apa salam. Misalnya, Bom. Salam. Oh, Pak, Kayak macam suwe ora tak ketol kok. Sehat, sehat. Oh, alhamdulillah sehat gila kering-keringan. Eh. Enggak. Ya, jago nung dige. Alhamdulillah. Lah. Ya kabare Pak kaya suwe betara tau ketol kok. Alhamdulillah, Kang Hamid. Kabaran yang sehat-sehat baik. Ya syukurlah. Ujar ora sehat kaya suwe betara ketol. Rubu-rubu kan kepenak kok ya ora tau ora Ya, apa. karena wong urip ya sokan rumah ana nunggoni bojo, ana nunggoni anak, nglawan nyambut gawe kesel ya. Istirahat nang omah. Ya ora ora bisa kesel tenan aku ta. Aku maklum ya orang kita. Kaya ngono iki lemes, Pak. Tuh, monggo ki. Lagi pandan-pandan dadi pikiran ya, Pak. Priwe sih? Anu apa sih? Beneran banget ki malah ana rubung-rubung kayak gini. Aku ki ceritanya pernah nemu duit ya. Nemu duit? Iya kok. Ngendi? Jane sih anu duit ora gede. Sejuta? Tapi nemu duit. Ora. Mau 1 juta nemu. Nemu duit nemu gawean. Kita ora akeh, tapi ya wong duit. Duitnya 5.000. Tapi temu dilalah kersane Pangeran. Malah nyong kelangan 50.000. Nah, kuwe. Lah, dina winginane balik nyambut gawe. Aku nemu duit maning. Jadi pikiran dia apa? Balik kena, balik namarin siapa? Bingung piye, Pak. Jenengan pernah, Pak Salim? Ya pada baik masalah duit, nyong tahu ya mlaku-mlaku kaneng dalan weruh duit 10.000. Duit 10.000, jenenge wong weruh duit kan rata-rata balik, rata balik ke jiyo. Makanya ya butuh kan ora Oh, Waktu semono ki bingung nemu duit, rata-rata ki denggo apa yo, duit kan orang ngerti duit siapa. Jod bae. Saki. Duit duit siapa iki lah, jod bae. Anggere kowe yang dia tahu ngalami. Biyen banget lho. Tahu maring warung. Gawe duit 5.000. Denggo 3.000, dongen jujule 2.000. Tapi ternyata malah jujule 4.000. Wong anu ora ngerti. Jujule tak sakit tekan omah lho 4.000. Dan ini ora dibalik kena. Jan sing tekan siki nyatane dadi kepikiran banget. Bila wonge ora nana siki ora urip buat piye-piye cara ngatasine. Berarti menung bayar ka gue. Ya wong sing jeneng wong gemian sih, ya Allah, ya wong sing cilik. Bebas dari ngerti hukum. Ya aku ora ngerti, sing penting anu ya anu apa jenenge istilahnya ya anu rezeki maning gitu. Orang kepikiran Ya ya ora kepikiran malah sing kebenaran. Gue Harus iki nanti dosa mending. Ya ngono gemian anu durung tau ngerti apa-apa ya. Malah ada orang siki be ajek gitu. Iki ya dan mungkin Kita ora anak ngerti hukumnya, tetap Kudune. Tetap ya. Berpikirlah. Wong anu meneng nyata, padahal anu sokan kayak gue sokan nemu ana sing kelangan, ana sing nemu, gue menung isa. Ini melakukan padahal. Jalan. Sehat? Alhamdulillah, syukurlah. Ya ora kaya temen kok, adena salah apa? Biasa lebih. Lu keong ya. Kang di mana, Kang? Aku tes yasinan mau malam Jumat. Aku ora yasinan terus jalan bae. Jalan bae, Jalan. Syukur lah. Main. Masalah apa sih, Kang? Jeneng yasinan? Ya aja biasa rutinan artinya anu setiap malam Jumat kita. Oh. Kita Ya. kan yasinan. Syukur sami wedang, mangga. Itu model bening. Baterainya butek maksudnya. Bening-bening biasa gitu. Ya, syukur ya, Pak, yo. Iya. Wong keri ya kedup-kedup. Kedumane. Ya kopi ya iki. Ada. Kopinya soalnya. Iya, barengan. Kalau teman Join, join. Belum. Anu iki ya, Kang, anu iki pada lubu-lubu, lubu rasa masalah kenangan kang dunia. Intine pada nemu barang. Barang apa gue? Ya ana sing duit, ana sing mena-mena lah. Intinya ya sing akeh duit. Duit rata-rata. Nemu duit. Ya masalah barang sih memang nemu barangnya anak babe dewek sana kita takrib ya anak. Ana sih. Ana jadi babe anu piye bab lukotoh. Iya. Lu foto siapa? Hah? Lukotoh kuwi nemu barang sing duwe sapa, nang pemilik ana tapi nemu duwe sapa. Nah, pas kayak ngono ge mah kena. Aku mikir ya curhat piye. Ngomong-ngomong karo Nemu duit lah intinya lah. Iya. Ya kuwi ana hukume dewek jane kan. Masalah lukotoh kuwi. Dadi ya kepriwe ya orang-orang janji sembarangan. Mulane kadang sokan wong nemu duit janji nganggo, akhirnya kan nemu 10.000 dadi ilang 100 kan wacan wajar lah anu hukum. Bahaya, Jan. Iya, dadi ngalah sambil istiqro. Secara penelitian kuwi ganu kuwi angger janjian ya ana akibat dewek-dewek. Akibat ya. Iya. Nah, bisa kepriwe bisa nih. Apike ya, apike. Ya tapi kan tetep melalui jalur hukum dengan teknik masalah anu nemu kuwi anu kudu kepriwe. Nemune nang ngendi, kudu pirang wektune, kudu sepira kaya kuwe. Lah kuwe sing ki pada urung pada ngerti niki pada gubes tok. Terang aja. Secara prinsip kepriwe hukumnya lho, men gamblang lho. Memang ngerti. Ya arep hukum luqathah, nemu barang sing janen. Secara madzhab papat ya, madzhab Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam Ibnu Hambal, nang satu hal ki pada artinya arep nemu duit, contohnya emas, barang sing dudu barang cepet rusak, kowe kon diwarakna urung ana sing pemiliknya sing nemu ngaku, kok dibilang nganti setahun. Angger urung ana pemiliknya maring ngono kok esih tetep dipertahankan kan, anu abot kowe, barang abot, mulai ora kena janjian caranya. Jadi dikabarno keramaian apa, Bang? Iya, aku kudu kabarna dalam setahun kuwe, anggar cara genian ya dikabarna nang nggon masjid, ditempelaken nang Pasar lah, pengumuman, pasar. Ya siki ya bisa nang kuwe lah. Siki zaman informasi HP ya bisa lewat HP bahwa ah, aku nemu barang ya, tapi aja keterangan jelas-jelas, mbok ana wong sing anu ora ilang aku ilang we, sing marek-marek kok. Bahaya. Bahaya. Sering kok terjadi. Sering. Sering. Anu ora ilang aku ilang. Wong ngaku-ngaku. Iya. Ama sing ilang lho, ora ngaku ilang main kok. Kuwe dadi tetep siki dasare dheweke ngono kudu hukum Jadi ya. Kudu ngomong sing penting kan nemu barang duit ya yo. Ya wong nemu barang ya kena. Artinya di pertelakna apa, cuma kan engko kan duit sepira ada terang nah duitnya kayak apa, receh apa, kudu receh. Oh, jane kaya kuwe ya. Iya, masalah iki masalah hukum kayak kuwe kan dalam setahun bae, anggar secara kitab apa jenenge Fathul Qorib bae kuwe lah. Bae anggar barang sing kayak mudah rusak. Contohnya ini kan nemu bubur, Kang. Apa ini bubur atau pertahanan setahun? Bubur ngomong bingung. Ora mungkin kuwe. Lha ki kudu kepriwe? Lah ngerti sing kuwe masalah bubur sing anu rusak paling sedina tang sore be mambu. Ya daripada mubadir kena diombe dening dewek. Umpamane ora ya dodol maring sapa ya kena, kok duitnya diceken, mbok menawa ana wong kelangan bubur mubeng-mubeng. Kowe nyong kelangan bubur sedulur, mbok ana sing nemu ya bisa dowehaken duit sing wis dodol. Wis tak dol ya, kayak Iya, kayak duit. Kan apik banget kaya di ganjaran ngono iku kuwe. Nah, ngene bahasane masalah nemu lontong, masalahnya nemu gedang, nemu apa kan, anu mbune sapa kuwi barang-barang sing cepet rusak, kuwi ora kon setahun. Tapi anggar sing barang awet ya kok nganti setahun. Bae secara hukum, enggane nyuwun sewune. Kang Hamid umpamane lagi jalan-jalan. Lah perlu duit dilalai. Mengini banget 50.000. Ijo mata. Ijo matane, ijo sih. Ejo duit Iya, ya. 50.000. Lah, nang kono nek secara hukum nek Kang Hamid dewek perlu duit 50.000, kuwe arep bejiot apa betinggal kuwe kan anu ora masalah. Cuma afdole kuwe tetuturna disimpen kuwe bae enggane. Pak Hamid dewek ngukur awake dewek wong sing jujur, wong sing amanah lan wong sing ora lagi rakus masalah harta. Kuwe bisa disimpen nang kono, sebab cara Imam Maliki kuwe angger nemu duit kuwe pada kaya wadingah, Pak. Titipan. Titipan. Iya, akhirnya udah raksa kuwe. Raksa ya. Iya, tanggung jawab be. Mula anggar siki kan nyong dewek pada bengian sering mbok nemu duit 50 Sering ya banget. Hilang 100. Iya, sering. Ya nemu duit 1000 hilang 2000 apa 3000. 5000 Ya itu sudah sampai mata hilang. kuwe lho. Kan sering ora, Kang? Ini sering. Ya toh kabeh ngalami lah. Zaman cilik dewek apa maning nemu duit receh. Tapi baru kena yang aku baru kan nemu duit, tapi kena orang ngerti kaya kuwe. Oh, mau deh, mikir cerita kalau nemu duit nanti. Iya, tak gue bae ya harus ngerti aku ya, kok tak umum nang yang nemu duit maning. Tapi sih kan udah tuku rokok kopi. Kalau ini tenggo, kamu juga kok Nah, masih cilik. Mulane apa-apa kowe kudu bicara hukum. Wong bicara hukum kowe mesti ditulungi kan Gusti Allah. Karena dalam solusi sing terbaik maksudnya lho. Karena dhewek wis nganggo hukumnya Gusti Allah. Sehingga apapun sing dilakoni dening dhewek, ya insya Allah Allah kowe gawe solusi sing terbaik. Jadi manfaatnya hubung-hubungan iki kok kan luar biasa. Luar biasa. Ah, saling tukar pengalaman, pikir apa maneh kok ana referensine. Contohnya ki nyong orang ngomong janji asal ngomong hubung-hubungan iki kan ana manfaatnya mbok kan genah. Ana. Wong nyong nana ya cara cilik mendingnya kan tau ngaji. Nah, Rasulullah pun pernah jagongan bareng karo para sahabat. Lah dewek umat sing lurus atuh banget ya semending-mending jagong mahas maring ilmu sithik-sithik lah. Iya. Citang ilmu. Dadi nang ana majelis ilmi nggo jagong mau citang ilmu. Kuwe jen luar biasa kayak Raudhatun min Riyadil Jinan. Nah, Ya. Pertama langsung harga mbok. Oh, Ya kopi ana apa apa seolah-olah. Ngaten, maka dewek hubungan iki insyaallah akeh manfaat lah. Ora akeh madharat. Tur Amin. Umpamane sing ora ngerti kan dadi ngerti tak kok kenal. Lho. Wong kadang nyuwun sewu, nyong dek ora ngerti masalah lukoto, tembang temon. Atau maring Kang Salim nggih, lupa siapa nyong bisa izin. Oh, jeneng ora ngerti izin tahun yang hubungan iki kan kepenak fair-fair bae nek wis. Santai bae. Santai bae. Santai. Jadi anger siji duwe masalah apa bisa dicurhat. Nah, kan ana solusine. Tur umpamane nyong ora teyeng, pada ora teyeng bareng kan anu anak kita ben golet. Kok ora teyeng maneh bisa takon karo wong pinter. Nah, Eh kuwe lho, kalau sebenarnya dhewe kan wong apes. Nang Nang ngaji ya bener. Nah, ya termasuk ngaji kuwe lho. Ngaji kan kudu diplong iki ora kudu jagoan iki bisa dadi ilmu, Bisa. Bisa dadi ibadah. Jadi intinya yang penting agar kita kudu hati-hati yo anggar nemu barang ya anggar ora yang apa jenenge amanah bisa nyimpen ya suka dijono bae. Ya jono wae. Sebab mengko kudu amanah sih. Ora ya jiotna do titipna maring Baitul Mal ya ribet lah. Kelas dhewe kan memang anu ora ngerti cara-carane. Tapi rata-rata wong kan ora mandang kuwe. Alah, pokoknya nemu ya Iya, ora ngerti pada nang gurine ngesake duit tanpa iku ana madorote. Ya madrasah kan dhewe. Ya, Iya. Iya, anak kerugian suatu kan. Ya kowe harus tau ngalamin. Tahu ya. Hampir rata-rata orang ngalami. Nyong lagi cilik dia pernah ngalami. Nemu duit 500 nemprak duit warung 500 kemarin. Betul, ya. Iya, anu ning warung kan pinggir kali kayak ramane sing ngomong jadi kena duit 500 itu tutur. Lah barang tutur nyong kan plesir maring apa jenenge waduk Sempor, kuwi jaman nyong MI kuwi. Nyong kemutan baen. Nyong tuku topi, topi sing kaya abri kan gagah banget. Barang kan bawa balik ciliki topine ilang. Padahal nemu duit 500 topine harga 3000. Lah, Ayo gue. Lah rugi ya berarti. Rugi. Ya, maka barang siki semadang ngerti hukum, oh ternyata wong nganggo hukum luwih dipen luwih kepenak. Eh gue tadi apa maneh sih ana wabah corona ini itulah sing penting dhewek bisa sabar, tawakal, ikhtiar, ya insya Allah lah. Mau masalah coba ujian kang Gusti Allah kan anu ora mungkin mandek terus hidup terus karena bae gue. Tapi ki Kang, enggane nemu duit, mau kan jare kon diumumna setahun ya. Iya. Lah siki wong ngene ora kon setahun ngumumna bae. Dene kur diumumna sebulan tok langka sing goleti, terus demo ki priwe? Ya anggar bahasa wadingah cara Imam Maliki be titipan ya memang kudu dijaga teraksa hilang pun ketempuan itu ketempuan tapi ana sing memang menerangkan bahwa ora kuat sehingga dinggo dhewek Lah, tapi pada setahun urung setahun kok dilihat terus dinggo dhewek wong sing duwe kowe teka. Teka ngerti piyen kuwi. Iya takon kan barang kono ora takoni ciri-ciri pada bae. Jen tepat banget. Lah kono kudu nempuhi. Oh. Iya, Nempuhi jauh mah. Berarti itu dudu hak milik, memang mau nemu kuwi dudu hak milik. Ternyata nemu gue nemu dudu Kudu reksa. direksa. Jadi orang kena sembarangan. Paham ya? Kang, Alhamdulillah wis paham. Wis paham. Paham. Lah yang harus paham ya mulai dilatih latihan rezeki pada lakoni jadi urip ora bringsang. Ayo ngono terus susah. Dadi mandan. Ya Bang dan pacan gitu. Pacan. Ternyata bab lukotoh apa pemiki gue Iya. Foto barang temuan. barang temuan ya artinya ya Kudu hati-hati. kudu sing hati-hati. Sebab nemu barang anu mesti ana sing duwe cuma mbune ngendi sing duwe gitu. Jadi kudu hati-hati lah. Ora kena janjian. Bahasa kene janji cekut itu. Nah. Apa maning iki siji maning. Angger wong haji. Wong haji kok nemu barang, barang-barange wong sing lagi haji, kuwi jen haram dijiyot. Ora oleh dijiyot. Hukumnya haram gue. Hukumnya ora oleh haram. Jadi diharamkan untuk mengambil sesuatu yang tidak ada pemiliknya, sing pemiliknya memang orang haji tidak diketahui siapa. Kuwi jangan dijiyot ya nang Mekah. Ana dasare kuwi. Ya dasare mbok nganti ngono kuwe haji Ya sobat kaji. Ngono karena melik ana apa bae, karena melik urusan lah. Ya tujuan haji kuwe sing gede. Ya kuwe cita Tidak lebih akeh ya gue. Dari mabrur malah kan kok dadi mardud juga Yang lebih bahaya. akeh kok barang temuan. Tapi kan lah, aneh ya. Aneh kacang asin sama roti kan. Sudah nih Bang. Kocok apa doyan? Tapi ngapurane jane kae mudeng. Wis mandan wengi yang sokan bojone ngomong karo anake melas maksudnya. Ya jangan anak cilik kan, anak ngompol, anak tangi, itu yang nunggu gentenan. Jadi yang mulanya waktu paling konten wong jadi aku tak parah. Ini makanya maksudnya dombok ya. Dombok. Pemberat cerita masalah apa maning lagi hubungan ya nyenggol seperti masalah pengertian hukum lah ya. Moga-moga ada manfaatnya lah. Iya. Ya, matur nuwun, Kang, lalu. Tak parah, ya. Ya.